Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadillahi ta'ala rabbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Al-Hasan Al-Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina. Wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Ahmad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya. Adallahu amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-asaliyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila maghribiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadina wa jadatina. Wa ustadana wa masyayikhina. Wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa na khususan sahibi hadzal kitab an-Nasayudiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa madana bi asrari wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih Abu Abdullah bin Abbad. Ngendika sinten al-faqih Abu Abdullah bin Abbad Syahrul Hikam kang nyarai kitab Hikam rahimahullah ta'ala. Inda dzikri nalika nutore Abu Abdillah li isbil usbu'i marang hizib pitung dina fi ba'di rasaili indal sebagian pira-pira risalah Abu Abdillah minal bidai huwa utai hizib al usbu' iku minal bidai iku saking bid'ah al hasanati kang bagus. Wa ta'akkadu lan dadi kok apa atamassuku apa cekelan bi kelawan hizib fi misli hadhil azmati ing dalem padane iki mangsa allati kang dofat kang apes fiya ing dalem azminah apa sya'irud dini apa bira-bira tengere agama indaus tutup apa kalamuhu apa pangendikane Abu Abdillah bimakna lawan artine dawuh. Jadi kisah menerangkan tentang hizib 7 hari, yaitu membaca Quran pada malam Jumat dan khatam pada malam Kamis 7 hari itu. Dawe Al-Faqih Abu Abdullah bin Abbad ingkang nyarai kitab Hikam itu menyebutkan pada sebagian risalahnya Abu Abdillah huwa minal bidai al hasanati wa yata'akkadu at-tamassuku bihi fi mithli hadhil azminah allati dhafat fiha sya'airuddin. Hizib usbu, hizib 7 hari itu termasuk sebagian dari bid'ah hasanah, apik dilakoni. Terus kemudian cocok juga ya cara kembangannya orang-orang pada zaman ini iku nek iso cekelan karo hizib tersebut, hizib 7 hari. Merga syiar agama pada zaman ini iku termasuk lemah. Jadi ini cekelane ya hizib usbu' maca Quran malam Jumat, dia mulai maca Quran malam Jumat dan khatam pada malam Kamis 7 hari pas.
Wal amru utawi perkara hak kama kaya perkara zakara kang nutur sinten Abu Abdillah wa ing ma rahimahullah walakin nyambagi lan tetap ini sayuja lil mudawimi kedua wong kang langgengno ala adzal hizbi ing atase iki hizib al mubaraki kang den berkahi apa Allah ya fula apa arab nyenta ora lali an adabaini saking adab loro qad aghfala kang teman-teman ngalekaken bu ing adaban sapa kasirun akeh minal wadibina saking wawang kang padha nglanggengaken kabeh alaihi ngatasé adzahis ahaduma utai salah sijine adab loro ala yang tasira iku arep nyentuk orang ringkes sapa wong min tilawatil Qur'ani saking maca Qur'an ala qiraati adzal isbi atase maca iki hizab faqat mangkap lengkap fa inna maqastune hizab fil aksara ing dalam akeh iku yaqra'u iku den maca fi jamaatin ing dalam jamaah wong yang surunalan teman-teman akeh sahabat jamaah kaya mangka ana apa nasibu apa bagiane mudawim alladzi kang yaqra'u kang maca sapa mudawim bu ing nasib minhu saking hizab sayan ing suwi-wiji yasiran kang sithik wasani undai sing kedua minal adab ini saking adab sing disebutkan Allah ya fala iku arep yen orang lakoni sapa mudawim kama ya fa'alu kaya oleh nglakoni sapa ba'dul ghafilina sapa setengah wong sing padha lali wa utawi fi'al iku anna ba'dhum stune setengah ghafilin iku yan asu iku ngantuk sapa ba'd fi halin qiraati ing dalam tingkah maca hatta la yash'ura hingga ora krasa sapa wong bil maqru'i lawan kang den waca allazi kang yaduru kang mupeng sapa wong mau wong sing maca ali ing atase ba'd hatta yuqizu hingga nggugah sapa wong-wong hu ing ba'd lahu krana makruh wa ba'dhum lan utai setengah ghafilin ya khudu iku tumandang sapa ba'd fil hadits ing dalam omongan wal kalamilan guneman fima ing dalam barang layak ni kang ora maidai apa ma sahibi suwat nare kancane ba'd al qaribi kang parak minhu saking ba'd hatta ya tiya hingga nekani wa ing ba'd sapa al muqri wang sing macaaken terus diterangkan juga walakin yang bagi lil mutawimi ala isbi al mubarakati alla yaghfula an adabaini qad aghfalahuma katsirun terus sebagai seseorang sing senantiasa membaca hizib usbu iku aja sampai meninggalkan dua adab yang akan disebutkan. Mereka kebanyakan orang-orang yang mengamalkan hizib usbu itu lupa tidak mengamalkan adab yang akan disebutkan ini. Ahaduhuma Allah yang tasyura min tilawatil Qur'ani ala qiraati hadzal hizbi faqat. Seseorang yang senantiasa membaca hizib usbu membaca Quran itu kebanyakan membacanya itu secara berjamaah dan kebanyakan juga
fayakunu nasibuhu alladzi yanqaluhu min syai'an yasiran. Terus seorang sing senantiasa membaca tersebut iku membacane hizab iku sedikit. Adabe ya aja sithik. Pantese sak pira? Termono to. Bagiane cara sak juz ya diwaca sak juz. Nek ana wong 30 iku sak juz ya diwaca sak juz. Wasani minal adabaini alla ya'fala kama yaf Wasani minal adabaini alla yaf'ala kama yaf'ala ba'dul ghafilin wa huwa anna ba'dahum yan'asu fi halil qiraati. Terus adab yang kedua, ketika membaca hizb usbu, mereka itu aja sampai melakukan hal-hal yang dilakukan orang-orang sing ghafilin. Terus gampangannya orang-orang sing ghafilin iku karo turu-turu ketika membaca Quran iku ngantuk, bahkan sampai bingung mubeng-mubeng bacaane mbuh tok ndi ae. Nah, seorang sing ngamalkan hizb iku aja sampai terak, iku adabe. Aja sampai ngantuk. Nek ngantuk ya cara ana krasa ngantuk ya diwuduni. Terus bar kuwi lagi dilanjutna. Utawa sebagian yang lain bahkan orang terima ngantuk tapi malah omongan karo bature liyane, omongan karo pinggire, ngrungokno omongan utawa bahkan omong-omongan ngrasani. Iku ya adabe kan fokus membaca hizb yaiku tilawatul Quran dikatamno. Bahkan sampai lagi ana sing ngelingno malah apa jenenge malah ngeyel. Wis salah tapi ora gelem mengakui kesalahan. Adabe kan ana loro iku mau. Ketika membaca hizb yang pertama yaiku ora diringkes-ringkes. Nek jatahe sakmono ya diwaca sakmono. Terus adab yang kedua, ora ditinggal turu. Terus kemudian bahkan ana juga sing omongan, ngrungokno omongan ngrasani iku gak oleh. Wa hadza mimma wa hadza utawi iki ya'khudhu al hadis. Memang iku senasane perkara la yang bagi kang ora sayogja apa mah. Bal utai ada iku makruhun iku dan makruhaken. Mustaqbalun lan den wilang Allah. Siyama luweh-luweh. Idza kana tatkalane ana apa zalika mengkono omongan fil masajid ing dalam masjid. Wal kang lamu utai omongan fi ing dalam masjid iku bi ghairi dzikrillah wa tilawati kitabi syadidun. Bahkan ketika mereka mengamalkan hizb husbu itu di area masjid, di majelis ing dalam masjid sing diomongno selain zikir kepada Allah, selain kita maca kitab Allah. Tapi seumpama ada seseorang maca delalah kitabe sing diwaca iku tulisane burem utawa ora jelas. Iku ora apa-apa ta kok. Iku ana tujuan. Ana sing berkaitan dengan pembacaan hizb. Tapi nek omong-omongane selain hal-hal yang dilakukan, termono lagi maca hizb usbu tapi sing diomongno malah pekerjaan yang lain, iku sing dimakruhkan. Waqad waradal kalamu fil masjid wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.